Ridho mawur wurahan pengarane ngajuret kong makuru kongso Tatakatya putullah waratandriting turangga esti rakata ingkang praja lelayu sopi Arapita keparang ngaturaken pasugatan ingkang sampun sinugata dene Bapak Edi Susanto sumangga awas yuk matur semanten kalian Bapak Pambioro Bapak Sunarto ingkang sampun paring wedal dhumateng kanca-kanca saking New Arapita Campursari. Sakderepipun mriki ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala nuwun kunjuk wonten asanipun para pemunden, para pisepuh, para aji sepuh ingkang pinantu ing panghormatan. Sumerambah dumateng para tamu kakung putri ingkang kula hormati. Lan ugi dumateng para kadang udi ingkang kula tresnani. Langkung-langkung kunjuk dumateng Bapak Edi Susanto sekalian Ibu Anna Mariana ingkang tansah kula bekasi. Sumerambah kadang besan Bapak Suratmo sekalian Ibu ingkang kula bekasi. Ngaturaken wilujeng siang wilujeng papanggihan kalian New Arapita Campursari. Ing wekdal menika marak sowan wonten dalem Bapak Edi Susanto Ibu Mariana wonten ing padukuhan Pagerjurang Pelikan Wedi Klaten bersinar. Ing wekdal menika sinengkuyung Widawati wonten kalih ingkang menika kula tamekaken setunggal bagus setunggal Widawati ingkang mija saking Laladan Prambanan Biaseng Hedi kepada perjumpaan Nduk Cahayu. Ayo menika Heni saking Laladan Prambanan ingkang salajengipun Widawati ingkang miji saking Laladan Muker Wedi Klaten bunga keparang perjumpaan Nduk Cahayu. Kula piyambak ingkang sampun terkenal wonten Jogja TV, Indosiar, Manji, Jiman saking Laladan Trucuk Klaten bersinar ingkang menika keparang sami peralah ingkang sekeca sinambi mirsani kados pundi kridanipun New Arapita. Salam pambuka sugeng midhangetaken. Yo ayo melaku maju Nduk. Yo hey yo
kembar iki ya. Poyoki. Arepku jaloti esapi. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mengkoke keri ing jaman. Mbok yo sing eling bab apa iku budaya pancene bener kandamu. Ayo goyang nduk Cahayu jan iki tunggal sak kandungan kita iki ya. Mas jadi pleroi mas jadi koyoi karepku jaloti esapi. tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Mengkoke keri ing jaman. Mbok ya sing eling dik Eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandamu. Jelong Marto sembah nuwun nduk Eni nduk Bunga. Nyuwun pangapunten mbak-mbak niki kok keluarga saking Talang nggih niki nggih. Saking Kendon. Wah, awake lemu iki mbak. Kok kaya padha pasuryane ngoten nggih. Oh nggih, sekecaken nggih mbak nggih. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, tamu-tamu saking Jakarta, keluarga saking Bapak Edi Susanto. Kula niku wit alit nduk Kiki menika kula paringi jeneng Kiki Pandanwangi menika cerak Pandanaran. Dados nggih. Ora ngerti nek Kiki Rohani. Nduk Kiki wis pengen to, Nduk? Kiku. Aduh. Lho niku TK kula niku pun dados keluarga saking Bu Ana Mariana kalih Pak Edi Susanto nggih. Martos sembah nuwun Pak Edi, Mas Edi, kalih Mbak Ana. Pripun kabare sehat nggih? Pak De Jiman sesuk tanggal 3 ning nggon aku Pak De. Nggih. Siap. Lah iya. Muga-muga nduk Kiki kalih Mas Rizky panjenengan sing rumah tangga ayam tentrem nggih Mas nggih. Bahagia ing tundhonipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya, pokoke ora usah nesu, sing penting sayang. Ngoten nggih Nduk nggih. Wis pengen omah-omah ki kudu ngerti kali sing kakung. Nduk Heni, kene sih Nduk Cahayu. Hey! Lo Nduk Heni. Nggih, sampun. Aku kuwi tak serapat-serapat sing nyuting iki kaya kulonku dhewe iki. Lah piye to? Oh, omahe kulonku. Tanggane. Aja ngomong karo budemu lho. Aku jejer karo Nduk Heni lho gitu. Sik tak pepete sik. Wah, iki ra ngerti nek tangga dhewe lho Nduk sing nyuting ya. Muga-muga lancar nggih Mas nggih. Tangga dhewe amin. Video syuting saking pundi Mas niki Mas? Klaten Utara. Jare tangga dhewe kok ya dadak lali nek syuting iki jenenge iki ya nek Mas iki tanggaku dhewe. Iki kan dia dikongkon ngono lho, tenaga ngono lho.
Nggih, matur sembah nuwun muga-muga lancar. Nggih, sowan Sugeng siang, wonten nggih. dalemipun Pak Edi kalian Bu Ana Bu wajar. Ana Mariama. Alhamdulillah. Derek bingah Bapak Ibu lancar sedaya. Amin, amin. Turah ngarep turah mburi ya Iya. Mas ya. Nggih. Ngaturke panglipur Pak De. Iya, aku tak bawa sak padha ya, Nduk. Kok sithik? MC sing wis dipesen pirang-pirang sasi kok ya. Indenane suwe soal iki. Iler-iler tandure sumiler. Mbak Ika, Dek Diki mantuk mboten iki Dek Diki. Neng Jepang nggih, Mbak nggih. Wah, sing mutu dite Pak De. Oh iya, beris pokoke. Kanca tani kang padha makarya sinawung lejar ing galih parine lemu-lemu katon subur nyenengke ati kalis ing sambikala Anteng Jojo ngantuk iki. Ngantuk, Pak? iku panyuwunku Nduk Salam, Nggih. piyai pager jurang ki piyaine juragan-juragan kok Nduk Nggih. juragan keramik Juragan keramik, wis tekan Jakarta. gerabah. Nggih. Nggih. Muga-muga warga mriki usahanipun lancar sedaya nggih Bapak Bu nggih. Amin, pesenane Amin. akeh, nggih. Kula niki nggih kagungan rencang niki almarhum Bapak Ngadiman niku nggih kados sederek kula gandeng pun ruwin sedo alhamdulillah niki muga-muga Ibu ingkang tinilar diparingi tabah ya Nduk. Amin, nggih. Umulyane muga-muga sabar. Wis ing Gusti kawula kanca tani yekti saka guru nagri uga betenging bangsa langgame sekecanipun monggo Nduk Heni. Nggih. Saking wingking mawon, Dedek. Nggih. Suwun nggih Mas nggih. Monggo. Warga ingkang badhe nderek foto, keluarga saking Bapak Edi Susanto lan ugi samangke Bapak saking keluarga Kendon, Bapak Suratmo. Sumangga lir gumanti kepareng foto sarangan kalian foto kemanten sarimbit tumuju ing papan pinajeng. Nyuwun monggo. Sing sayo sing rukun Lakae wis mrene nyangking kembang melati rinonce ayo tandha yakti tetapi kasaku hane nuli
manggon ingoni prasetya daya teko kendang bagekno gangsa rekma ya wis nyata bisa gawe rasa wale wek jeneng katul kurang Gironge kok gayeng men. ya mburi iki komplit apa-apa iki diberesi niki pikiran kok tentrem kok. Toko-toko Pak Adi wis bagi-bagi Durpres. Lah nggih urung-urung wis dicegat bagei to. Lah yo. Lho nek wong digawe los iki kudu ngono kuwi. Lah nggih no wis siap pokoke iki ana siap. Oh agak timik-timik mlebu ning gapura kae to, Nduk. Lah nggih to. Wis didudutke. Apa-apa nek los ki tenan. Mau lak nek terus balik kanan ngono yo kepiye. Mula bungsu giatme ya biasane lemu ngono nggih ya pikiatme nggih. Heeh, ya terus ke cahayu monggo. Iki pasang. Yuk, yuk. Hae. Kangen Lo. Sumati. Hae. Ya. Hae. Yuk. Mundur. Solo. Wakul limpang sekane tapi salatar Ingoni prasetya daya teko kendang bagekno gangsa rekma lae lo wis nyata bisa gawe rasa wale bukiat mi awake madet wale bukiat mi awake madet kok kaya madet apa barang iki opo awake kok madet kok jenenge madet tur bentet aneh-aneh wae ya lho. Mbak nggih terus iki nenel ngono lho bobote iki Lah nek atine ayem iki lho ya ngono kuwi Yo, lho. Pak Bayan iki. Pak Bayan mengki nyuwun berkahipun nggih, Pak nggih. Kumise ini. Oh, Pak Kades, Pak nggih. Sedes nggih. Nggih. Bumbul-bumbul Pak sate. Yo nduk terus ke Cahyo, monggo. Sakniki. Nggih. Ya. Iki pas. Buka sik. Yuk. Hae. Sola. Lo. Sumati. Ya. Hae. Sola. Ya. Sola. Matur nuwun Nduk Eni. Niki pokoke keluargane Pak Edi iki tamune nggih alhamdulillah. Kloter mriki bagian
Niku pasar Mundu. Niki pasar Paseban. Nah, niki pasar Cawas Etan. Pun sakniki lajeng kemawon menika mengke para kadang kaneman niku anggenipun nindakaken kewajiban dereng cekap nggih. Nduk bunga kepareng jumeneng Nduk Cahayu. Ya. Sirpong dele kosong, sirpong dele kosong, dele kosong. Suku-suku bathok, bathoke ela-elo, si Rama menyang Solo le-ole payung monto. Wong mati ora obah, kodeni bocah. Ya. Sing ngaturaken. Wilujeng enjing Pak De. Iya. Oh, iso. Kenal lho, kowe karo kenal karo Mbak iki to? Nggih, lah nika tanggane kula nika Wajahe kok kaya wajah. Nggih nika. Aku nyawang Mbak iki. Selalu Pak Lurah Birit mantan lho, Pak. Monggo. Nyawang Mbak iki aku bahagia. Ngaturaken wilujeng enjing nggih, Pak. Pundi Pak Lurah Birit? Nika. Pak sinten asmanipun? Lah. Oh, nggih nggih. Nggih Birit, nggih. Nggih, mantan Pak Lurah. Nggih. Sing kepilih nika nggih. Nggih. Diaturke lelagon napa sing rada empuk napa rada atos monggo. Larasipun 6 malih mawon Pak De. Oh, 6 malih. Mbok menawi Pak Bayan mbowo sak pondok. Mbok pilih Pak Bayan monggo pisumbang swanten Pak, pisumbang bawa Pak. Nggih Pak. Oh mengke mawon. Mengke ajeng tumbas lagu. Mengke anu duet mawon. Oh, kalian tumbas. Mboten sah ngangge bawa mengke ndak galak. Metu Nggih. sop. Heeh. Iki mbake busanane kembar iki sing dados Putri Domas niku waris nggih Mbak nggih. Waris. Oh nggih. Padha anyar kabeh iki ta. Muga-muga sesuk gampang jodone iki ya Mbak nggih. Nggih. Allahumma amin. Sing gemati sesuk kaya aku. Gemati bojo iki gemati. Lagune apa Cahayu? Monggo Mas. Pelok langsung 6. mawon. Monggo Mas. Manggun. Layang katresnan kagem puter temanten sarimbet. Muga-muga raos tresna boten luntur. Allahumma amin. Halo, halo, halo. Yuk. Sing sayo sing rukun Tak regem layangmu lan tak gegem tumempelan dadaku rasane rumesep kalbu sayang sayang aduh sayang apa bener banyawangku apa bener kabeh hentikanmu tak wajah teleping sewu sayang sayang aduh sayang orang nyono orang kira tenang tenang kate bisa yen kowe tresno sejatine aku kok tresno Iya. Nggih Pak De, kok Mbak Eket mang guyang-guyu ya aku ki lali lho. Kowe ki bar nek dikeki kenal aku lali. ki jeluken ngono Mbak, aku wis tuwa dadine aku sok lali. Ngono Mbak. Oh, sing nganggo 24 hijab. tahun lho Pak De jane ya lagian. Hijabe merah Ya hati niku to. pripun? Heeh, Mas. Ya. Mbak.
Tak salamane kabeh sik ya Pak De. Alhamdulillah. Alhamdulillah nggih Mbak iso nggo nyarutang ya Mbak. Timeknen kepiye sesuk wancine lebon. Wah iki Mbak iki wajane sih komplit nek guyu ketok kabeh. Nggih, wilujeng rawuh, Bu. Nggih. Pak. Nggih, mbok pilih Pak. Mangke pisumbang swanten nggih Pak. Monggo, ini ki ya tanggaku lho Pak De, iki tekan kene tekan pawon barang tak salami kok ya niki. Mas, aku engko loro ya. Ya, cantiknya ya ampun. Nggih. Niki nyuwun pangapunten keluarga saking Mbah Wiro, nggih. Wiro saking pundi niki, Pak? Brumbung. Oh, cerake ngene Bu Suwarti. Oh, nggih to. Niki dipun suwun foto. Monggo saking Brumbung. Oh, buyut Mbah Wiro sedaya nggih. Semuanya kabeh disuwun foto, monggo nggih. Keluarga saking Brumbung, keluarga Mbah Wiro, monggo. Lajeng kepawon nggih Bu Pak nggih. Monggo. Kados napa? Ya, tidak lupa diucapkan selamat menempuh hidup baru untuk Mbak Kiki dan Mas Rizky. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Enggal-enggal pinaringan momongan engkang soleh lan solehah ya Allah. Amin amin. Nggih. Dongake iki ya sing sae to, Nduk. Lah nggih to, Pak. Lah nggih pun sae to niku nggih. Dongake muga-muga sing rumah tangga sesuk Kiki karo Mas Rizky ayem bahagia, gampang keturunane gitu. Amin. Pira-pira ya mbuh kok karepe kono. Nggih Bu nggih. Sak butuhe. Monggo. Saben-saben Buka sih. Yuk yuk. Hae. Lah. Solo lo. Ah. Hae. Yuk ya. Hae. Yuk. Monggo sedaya kawon saking Brumbung. Monggo Mbak nggih. Foto sesarengan putra Temeten Sarimpit. Bapak Hartoyo monggo. Sing sayo sewek sing rukun. Tak ragam layangmu lan tak gegem tumempel dadaku. Rasane rumesa kalbu sayang aduh sayang. Apa bener banyawaku? Apa bener kabeh kamu? Tak waca ambalane sewu sayang Sing sayo sing rukun. ora nyono ora kira tenan ate iso yen kowe tresno sejatine aku uga Aku nek kelingan Brumbung ki tenan kelingan keluargane Pak Hartoyo kok. Lah pripun Pak De? Wis selalu di hati. Oh, lah nggih. Apa meneh makarya ten Rawa Jombor teng barokah. Wah, tenan. Yuk terus ke. Saben-saben rapan turu saben
setunggal lagu malih nggih Pak Narto nggih niki ingkang sampun pikantuk sop ayam monggo Bapak Ibu sedaya dipun rapi nggih. Nah niki sakniki lajeng kemawon diaturi lelagon seragenan mawon Mas Man menika lagunipun ati loro ati yo katuraken kalian Nduk Heni saking Laladan Prambanan nggih monggo ingkang tasih nderek foto-foto lajeng kemawon dari gumanti Bapak Ibu monggo Mas Magiwan langsung diaturke. Diaturi lelagon sing rada semangat ya Nduk Cahayu. Nggih, seragen monggo. Nggih. Ya. Monggo Bapak sedaya dipun rapi pasugatan ingkang sampun katur dhumateng panjenengan sedaya nggih. Mohon sak wontenipun. Monggo Mas Yu Arvita Campursari. Niki Arvita saking Pager Jurang, Candra Kinada ugi menika medal wonten job wonten daerah Pedan nggih. Pramila nggih nyuwun pangapunten Pak Edi Susanto niku kagungan kru nggih menika Candra Kinada sampun medal wonten Pedan. Iki Nyu Arpita tangga dewi. Monggo aturaken sragenan. Monggo baiknya motor biyen. Monggo. Ora apa aku iki dadi wanita. Ora apa. Aku iki gone tresno. Mlipat iki ora bisa tak gedheke yen to weruh sliramu jejer dheweke andom tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nanding piya liya Wis miliya dadi bojoku apa bojone Wis miliya tresnaku apa bojone bola bali mung gawe kelaneng rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis miliya tresno aku apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelone rasa tresno sliramu ra bisa njaga ayo Nduk marang kula warga tansah sumandhing ayo
ayam tentrem pangajap rino lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati ayo nduk jos aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu ngarani ati tatu wis ra bisa ditambani mripat iki ora bisa tak gedhe yen to weruh sliramu jejer dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding priya liya wis miliya bola bali ya wis miliya tresno aku apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali mbok aja kawe gelo rasa gelo sliramu ra bisa njogo tak sesuwun enggal paringan eling marang kula warga tansah sumanding ayam tentrem pangajap rino lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati lo niki Bu garwane Mbak Ika niki nggih matur sebandun Pak Narto wekdal katuraken dhumateng panjenengan supados ngajangaken adicara ingkang salajengipun nuwun matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Jiman. Nggih nuwun para tamu kakung Senawetri ingkang sadaya Ramadan nggih. Matur nuwun sanget saking rombongan New Arvita Pak Jiman ingkang sampun ngregengaken swasana. Niki tamunipun Pak Edi jan mboten umum niki Pak Edi Bu Mariana nggih. Wau dalu pun sementen niki sami. Wah, dadi elok nggih Pak Edi. Nggih wong Jepang. Nggih Bapak Ibu para tamu kakung Putri ingkang sadaya Ramadan saestu mriki kapeksa nyigek wekdal sawetawis anggenipun sami imbal pangandikan menawi ingkang katemben midhangetaken inggih menika campur sari ringkes New Arvita. Ing mriki kebareng daya-daya ngajengaken racian adicara tandhaipun inggih menika samangke dumawah dicara ingkang angka 1 utawi 6. Inggih menika samangke atur pambagya harja kasugengan. Mbok bilih samangke atur pambagya harja kasugengan pun awiti kasuwun temanten sarimbit saha Ibu Mariana, Rama Ibu, Rama Besan kasuwun jumeneng nggih Pak Bu. Khusus temanten kalih pihak besan mangke kasuwun jumeneng. Para tamu kakung putri ingkang sadaya Ramadan wondene atur pambagya kasugengan wonten ing sang menika samangke badhe kasarira dening njenipun Bapak Sekretaris Desa Mlian nun nggih njenipun Bapak Sukonto. Pramila datangipun Bapak Sukonto semonggo kasuwun enggal jengkar saking
sasana palenggan kepareng ngaturaken atur sapolo. Wontene jumenipun Bapak Sukonto samangke kasuwun jinajaran yanipun Bapak Hartoyo. Ing wasana sumangga wekdal saha sasana sabda kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Wonten ngarsanipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang kanggo mastuti dumateng pepuyaning kautamen ingkang saestu kawula mulyakaken dumateng para ulama ingkang rinten dalunipun kathah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang saestu kawula bektosi dumateng para bapak para ibu para lenggah sedaya ingkang kawula hormati ugi langkung-langkung dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suratmo Ibu Sugiyatmi saking tlatah Kendon RT setunggal RW 8 Desa Talang Kecamatan Bayat Kabupaten Klaten ingkang saestu kawula mulyakaken boten kata lumpen dumateng kateng kawula werda muda taruna ingkang tansah winantu ing suka basuki. Sumangga langkung rumiyin wonten kesempatan rahina menika panjenengan sami tansah kula dherekaken manjataken puja Dalasan puji syukur kita dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Nggih awit wonten ing kesempatan menika kula panjenengan sami tasih pinaringan pinten-pinten kanikmatan. Karahayon kawilujengan kabagas warasan saengga wonten ing kesempatan rahina menika kula panjenengan sami kedah lan wajib tansah ngaturaken syukur kanthi ucapan bil lisan alhamdulillahi rabbil alamin. Para pinisepuh sesepuh, para bapak, para ibu, para lenggah sedaya ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten kapeksa kawula nyigek menapa ngitados kamardikan panjenengan sami nggih awit kawula mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Edi Susanto sekalian Ibu Mariana wonten ing wekdal menika kawula ingkang supados matur wonten ngarsa panjenengan sami. Pramila saestu kawula nyuwun pangapunten. Matur dumateng para pinisepuh sesepuh haji sepuh ingkang kawula hormati wonten ing kesempatan menika panjenenganipun Bapak Edi Susanto panjenenganipun Ibu Mariana lumantar kawula ingkang angga sepisan tansah angambali ngaturaken sugeng rawuh awit kerawan panjenengan sami sugeng lenggah dumugi paripurnanipun adicara upacara prasaja ingkang lumampah wonten ing tlatah Pagerjuran Melian Wedi Klaten. Ugi panjenenganipun keluarga ageng wonten ing mriki lumantar kawula saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Dumateng para bapak, para ibu, sanak katang tangga tepalih pamong mitra ingkang sampun kepareng-paring pambiyantu ingkang awujud menapa kemawon. Saengga adicara wonten kesempatan rahina menika saged lumampah kanthi lancar mboten wonten alangan satunggalipun menapa. Awit sedaya peparing pambiyantu saking tangga tepalih pamong mitra kawula atas nami keluarga panjenenganipun Bapak Edi Susanto sekalian ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Lantangeh keluarga saged ngaturi piwales dumateng panjenengan sami. Awit sedaya kesanan panjenengan sami pun aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sumbangsih kesaenan panjenengan sami tumrap keluarga ageng wonten ing mriki Allah Subhanahu wa taala kepareng paring ganjaran ingkang sak kathah-kathahipun. Amin amin ya rabbal alamin. Lan mugi kanthi sumbangsih panjenengan sami anggenipun panjenenganipun Bapak Edi Susanto sekalian anggade perlu wonten ing kesempatan menika saged cekap ngajeng tirah wingking sak kathah-kathahipun. Amin ya rabbal alamin.
Ugi mboten kesupen kawula ngaturaken panuwun dumateng adik kula pun Wagiman Mangun ingkang wonten ing kesempatan menika kepareng inggih menika caos pasugatan ing samangke ngantos paripurna adicara wonten ing kesempatan menika. Para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang kula hormati, menggah salajengipun panjenenganipun Bapak Edi Susanto sekalian lumantar kawula wonten ing kesempatan menika. Ugi tansah nyuwun pangapunten mbok bilih anggenipun mapak nglenggahaken panjenengan sami kala wau, ugi anggenipun keluarga ageng lumantar para kaneman ngaturaken pasugatan kathah kekiranganipun keluarga ageng lumantar kawula tansah nyuwun agunging samudra pangapunten. Para pinisepuh sesepuh, para bapak, para ibu, para lenggah sedaya ingkang kula hormati, salajengipun keluarga ageng wonten ing mriki ugi tansah nyuwun donga pangestu hasuti panjenengan sami. Pilih panjenenganipun Dyah Ayu Kiki Rohani ingkang sampun kadhaup dening Bagus Rizky Aldi Putra. Putra kakungipun panjenenganipun Bapak Suratmo Ibu Sugiyatmi saking tlatah Kendhon Talang Bayat. Kawula aturaken bilih kala wingi kirang langkung tabuh sanga sampun ngamontenaken ijab kabul. Ing pramila saking menika lumantar kawula tansah nyuwun donga pangestu hasuti panjenengan sami mugi-mugi temanten kekalih anggenipun gebyur wonten ing babrayan enggal menika kanthi donga panjenengan sami ing samangke mugi dados pasangan ingkang tansah bahagia sak menika, bahagia sak lami-laminipun, tansah pinaringan derajat, pinaringan rejeki ingkang agung ing samangke ugi tansah enggalo pinaringan putra sae menika putri utawi kakung dados putra ingkang soleh dalasan putra ingkang solehah. Amin amin ya rabbal alamin. Para pinisepuh sesepuh, para bapak, para ibu, para lenggah sedaya ingkang kula hormati, mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken wonten ing kesempatan rahina menika. Temtu kemawon kathah atur kawula ingkang kirang pas, ingkang kirang nuju brana dumateng panjenengan sami ing pramila kawula tansah nyuwun agunging samudra pangapunten. Ing samangke panjenengan sami kasuwun kanthi lenggah, kanthi mardu mardikane penggalih dumugi paripurnanipun adicara upacara prasaja ingkang lumampah wonten ing dalem menika. Mekaten akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nuwun para tamu kakung sareng putri ingkang sadaya sinubuh ing pakurmaten. Makadala menggah pangudas maraning dherek ingkang sampun kawidil kanthi aris kebak tembung manuhara ingkang sampun kacara dening nyanipun Bapak Sukonto ingkang minangka silih raga sampun wicara saking nyanipun Bapak Edi Susanto sekalian Ibu Mariana. Para tamu kakung sareng putri ingkang sadaya samangke bebedih suka prabda sampun paripurna, bebedih temanten sarbit sampun jengkar saking sasana wibawa. Pramila kangge ngirangi sumuwi swasana wekdal kula aturaken malih dhatemipun rombongan campur sari ringkes New Arvita. Ing monggo Pak Jiman. Nggih, matur nuwun marak sowan malih Bapak Ibu sedaya kalian New Arvita niki. Kengko diaturi foto nggih Pak Edi nggih. Saking Solo mangke dipun suwun foto nggih, saking Solo kula niku teng pundi-pundi niku dijak kalih Mbak Ana Mariana kalih Pak Edi. Jogja ya dijak, ning Solo nggih dijak gitu. Pak D kabari gitu. Bu Giatmi niki Mas Rizky putra nomor pinten niki? Putrane pinten? Oh, 3. Alhamdulillah. Nggih. Nomor 3 nek Kiki niki nomor kalih, putrane Pak Edi nggih 3. Nggih. Bari padha telu-telu nggih. Sesuk Kiki duwe pira Ki? Oh, sekawan. Alhamdulillah. Semangat bari Pak Ratmo iki. Mempeng gitu. Oh iki gagrak lawas kok nggih kados bojo kula niku gagrak lawas gitu. Nggih. Bojo kula iku 67 kok gitu.
Nggih. Kula niku jane nggih wis eyang kakung nggih gitu kan. Bojone pirang-pirang. Nggih. Rasa ngopo? Ora wong dithukke ndingkluk kok nggih Pak. Dithukke ndingkluk. Nggih. Yuk diaturi kalian kanca-kanca saking Prambanan Nduk Heni. Lo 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 ya pokoknya engko bengi bareng isak aku arep neng kendon neng kene Bu Giyatmi Ajeng napa? ya kono ku enek apa njaluk panganan kok Oh, njaluk panganan bareng. angsal to Bu Mboten nangsal tutup lawang kok arep rono barang ki ngopo. iki tak terke ngono gitu Wong dhewe wani kok arep padha karo Pak Edi ki wis dadi keluarga kaya gula kemebir pulut. Nggih, berarti apa kuwi kraket Keraket. rumaket. Nggih. Yo diaturke pupu sing Nggih, sing ra digayeng soalnya ngantuk. Aku yo ngantuk ki Mas. engko Bu Ana nyanyi mboten mengke. Kok ngantuk kuwi piye to? Lah yo saya. Pirang-pirang Seminggu dina ki arep digawe ki nggih. mikir gitu. Lah nggih no. Mikir sesuk hidangane apa Pak Edi? Kok ndino Sop ayam ngono. Yuk diaturke monggo Mas Man manggun. Heeh, katuraken New Arvita Nada Campursari. Nah, lemu saiki monggo. Nek bahagia ki kandhane angel turu kok. Bersama video syuting dari Klaten Tengah. Semoga lancar semuanya. Duk Kiki dan Mas Riki selalu bahagia. Kene opo sikapmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesek nang jero dodo pancen marakake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananmu nang mas tutupen rasa tresnamu dipupus wae Mas nyambut gawe le mempeng. Apa iki satenane takdirku sing njawabke sliramu beta ati beta lambe. Wis kadung terasa panas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku. Paribasan ngrangge lintange akasa kowe teko gawe loro marang tresna. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. You Arvita Nada.
dipupus wae lho ya Mas. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasa kang Mas lumakno tangisku Ya. si ego wilungku saka uripku paribasan ngrangge lintange asmara kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Ya, asik. Arvita You are Vida. sesegena jero dada pancen marake Just arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu Kang Mas pupusen rasa tresnomu apa iki satemane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasa Kang Mas lumakno nangisku beci ego wilungku saka uripku paribasan ngrangge lintange akasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu yo nggih matur sembah nuwun Nduk Eni Nggih. niki nyuwun berkahipun kalian Pak Carik napa Pak Bayan monggo Pak nyuwun berkahipun Wah jadi Pak Carik kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Dumateng piyempun para bapak peribu sagung praosta ingkang satu kula-mati sumangga panjenengan ngerahapi atur pasukuta ingkang lebih daharan kanthi sekejanipun kula niki kadawan saking MC ngen napa Yu Arvita sepados ngaturaken satunggaling hiburan jane mboten saged kula niku ning nggih gandeng kepepet ya insyaallah diusahakan nggo Mas Manggun suketeki mawon Mas Manggun niki dumateng piyempun ibu guru kula Ibu Sumarti nyuwun ngapunten nggih Bu nggih niki senengane sok nyanyi ngeten iki raketang mung kaya blek dituthuk aku tak sing ngalah limo mundur timbang loro ati tak uyao wong kowe wis lali ora bakal bali
paribasan ahawa urip kari balung lila tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu rapi soti kuku wong salah orang geleng aku salah suwe-suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sanyatane kowe salah golek menangmu dhewe tak tandur pahari jebul dule malah suket teki monggo Pak Jarek dirahapi Pak Jarek rasaan redeng cerai penyanyi redeng gitu. Paribasan ahawa urip kari balung lila tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu rapi soti kuku wong salah ora geleng aku salah suwe-suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sanyatane kowe salah golek menangmu dhewe tandur pari jebodukune malah suket teki wong salah ora geleng aku salah suwe-suwe sapa wong sing betah mripatku wis ngerti sanyatane kowe salah golek menangmu dhewe tandur pari jebodukune malah suket teki tandur pari jebodukune malah suket teki pun setunggal menit Mas nggih tanduk mboten duet saged duet monggo biasane kok do diolok-olok wah paling guru prawan pager juang kaya guru ngono engko paling monggo mboten napa-napa Pak monggo duet Mas Mangun Mas Magiman kalih Mang pilih Pak penyanyi wah aku nek kan milih malah bingung soalnya mblenek kabeh wah mblenek pun Mang pilih mawon sing abang apa sing ireng manut ya sing abang mawon nggih oh sing abang ya sing kandel oh sing kandel ya nek wong kabeh mliting kabeh masalahe ya sing kandel awake to Mbak oh gambare padha gitu gambare padha nggih Pak nggih yae gambare sami ngeten iki Mbak iki ya lembu ya gambare padha fotone niku fotone nggih ampun nika lho Mas mboten oh nggih pokoknya engko bengi nang endi Mbak Kendon oh Kendon nggih don insyaallah wis pokoke nang Kendon ora mboten kendu to kendon ora kendu nggih Kendon nggih nek nganggo N Kendon nek ra nganggo N kendu kendu nah kendu barisa kikuk nah yuk sebuah lagu perawan Kalimantan ya bersama Yu Arvita Nada Campur Sari
rada anu Mbak Jogja ngono. Rino wengi tansah kelingan Rawan ayu Kalimantan Bantal guling tak sayang-sayang Nanti koyo wong kekanan Jempedak mas pipi nongko Biyen cedak ora wani kondo Neng opo slira mulungo Ninggal mulih ra kondo-kondo Saben dino aku ngalamun Tekan omah hatiku bingung Jane tresno rawani nembong Rasane kaya wong lingelung Wangi banyune saben Tak rewangi atus kungkung Tresnaku ra bakal lalong Tak enteni yen masih puro Monggo Pak Hartoyo. Aduh, mae aduh Setiap malam aku takutan ulun tabayan memuja Ora dikapak-kapai udah aduh. Setiap malam ulun tabayan disambat ulang awak tabanan ulun memujan Bening banyu Kalimantan Biyen sing tak ombe sayang Ngelingake nalika biyen kenalan Rino wengi tansah kelingan Rawan ayu Kalimantan Bantal guling tak sayang-sayang Nanti koyo wong kekanan Wangi-wangi banyune saben tak rewangi atus kungkung tresnaku ra bakal lalong tak enteni yen masih puro Monggo Pak Birit. Pak Birit itu biasanya ya nyanyi loh jane. Aduh, mae aduh hatiku rindu kangen tenanan Kang Masku pulang, Kang Masku mulih neng tanah seberang Bening banyu Ya, ayo. Sabar Pak yo. Mbak lagi pisan pindho. Oh eh oh oh. Oh ah oh eh. Aduh, Jos. hatiku rindu kangen tenanan Kang Masku pulang, Kang Masku mulih neng tanah seberang Bening banyu Kalimantan Biyen sing tak ombe sayang Ngelingake nalika biyen kenalan Saben dino aku ngalamun Tekan omah atiku bingung Jane tresno rawani nembung Rasane kaya wong lingelung Wangi-wangi
ora bakal alon tak enteni yen masih purun tak enteni yen masih purun. Ya. Terima kasih. Tanduk melih napa mboten, Pak? Wah, manggih-manggih ya, Mbak. Wis tuwa. Nembe pisanipun kapok. Wis ping pindho kok ya. Oh, ping pindho lah kan kali sekali kula munggahe nembe pindho pisan. para ya Pak Cari. Saya kepala 6 rada menggeh-menggeh. Sama nak sih. Paling 30 paling. Ya Allah 30 jare. Ya beda, 40. Astagfirullah. Pak napa niki 20. ketok tuwek banget ngoten to, Ya Pak? ora. Kula jane tesih sekolah lho, Pak. Mong sekilas. Nggih. Pun ngaten. Nggih. Matur suwun nuwun nggih Pak Bae. Nggih, sami-sami nggih. Niki Ngaten nyuwun lepatipun nyuwun ngapunten. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki nyun pamit sekalian nggih Mas nggih. Nggih. Ajeng acara halal bihalal. Oh, ngoten. Ya mungkin acarane sami ning halal bihalal Nggih, mriku. matur suwun Ngaten. nuwun sampun derek. Barengan. Nih Mbak nggih. Mari berkah pangestu. Sampeyan nggih. muker iki Matur ngendi? nuwun. Nggih. Nika para kadang muda sampun duka paripun. Oh dereng nggih. Setunggal lagu malih nggih. Kalian nduk ini. Nggih, nggih. Nggih, pun ngaten matur. Nggih, abdi daftar ke bantuan Nduk Cahayu. Matur suwun nuwun. Je mbok pilih. Ban bledos. Monggo, Pak. Mantan. Pak Lurah. Nggih, monggo, Pak. Badhe pisumbang swanten, Pak, monggo. Mak Jedor. Mboten napa-napa, monggo. Lagunipun napa? Monggo Pak, monggo Pak. Nggih. Iki teater iki kalih. Jumeneng riyen, Pak, monggo Pak. Teater jumeneng cerak ana ora jumeneng, Nduk. Nggih. Mboten napa-napa. Lintang asmara, Mas. Alah, halo Pak Dejiman, ayo. Kok ramalih lho ket dhisik. Kandakno, Mas. Syuting sik, disyuting. Dinggo bukti. Lah, dinggo bukti gek engko garing ngandakno. Yang pantara ratri ngeling manis sing ati setiaku bisa nduweni marang Sang Tiasu Laksmi.
Inggih nuwun para tamu kakung sama putri yang bisa ngajak acara tandhaipun jenengan samanggi Eko Pratondo semanten sarimpit kasuhan jengkar saking sasana pinanjang lumarapun tegak ngajengin Kapura Sri ingkang saperlu diriaken bidaring para tamu kakung semua putri kanthi sang pengasta Yang monggo pantoro Jurus Logo Kasuhan Leng manis sing ati kanthi diriaken bidaring para tamu kakung putri iso kanthi asta marang Sang Hyang Laksmi Rasa kangen ngliputi lintang bulan dadi saksi undangane kadang balen janji sepaya wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku terus antar rasa rasaku tulus senajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal